Wadene kangge sampur jaibongan lumampah ingkang kula aturaken panjenenganipun Bapak Harita nggih. Ugi Bapak Rafa ingkang tempur saringi Bapak Warama Dukun nggih. Ugi Cak Sudiro. Nah, monggo. Ugi Bapak Didik, Bapak Afandi, Bapak Amin, Bapak Dandi, Bapak Arto, ingkang dipun suwun, Bapak Rizka, ugi Bapak Lasmadi, Bapak Susiadi, ya monggo, ugi Bapak Wira Dharma, ugi Bapak Susiadi, Bapak Widya, Bapak Joni, Bapak Keri, Bapak Rohi, Bapak Ermawati, ingkang dipun sarengi Bapak Putri, Bapak Erwin, Bapak Erna Karjono, Bapak Andika, Bapak Kuntin, Bapak Riko, Bapak Stephen, ugi Bapak Sudik, Satria Agung kang ana dawolanmu dahajra sing seriya bisa lawan karma angres geges dahang tritis sang Rama putra nyamuk ningrat satriya kang yuswa mahaning ciptaku mahaning ciptaku marang yang maha oh paringono wahyu kang nyata kula warga kuyo peruko
panyuwunku tindak pena saking sambikala dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni Gusti kuatno hatimu kaya kowe lagi tresno ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Gusti kuatno atimu aduh Gusti kuatno atimu. Jadi sempat nuwun dumateng penghormatanipun dumateng Bapak Ketua Panitia ingkang saring istanipun perangkat dusun Wonoturung ingkang nembe paripurna